wong tuwa iku nek ora gelem mulang anake kira-kira dosa napa mboten? Dosa. Lah nek upama wong tuwa ki ra iso anak supaya diperintah kon ngaji. Mangangan-angan. Orang tua yang tidak mengajar ilmu agama kepada anaknya, tidak memberi pengertian adab sopan santun secara agama, besok akan dituntut oleh Allah. Pasti akan dituntut. Anjir piye supaya dituntut? Perintah bocah kon ngaji. Saiki bocah kok diweroke ngelmu umum terus mawon. Bocah mengko sekolah tok ora didasari kon ngaji, ora dasari ilmu agama Islam. Titeni. Besok nek mati pasti dituntut karo Gusti Allah. Wah, aku jane ngaji ku seneng ning saya ngelik. Wah piye yo, sayang piye yo, sayang piye. Iki lho, kudu tegel. Wong tuwa kudu tegel meksa nang anak supaya kon ngaji, supaya bocah iku dadi wong sing pinuji. Aja kok mengkon sekolah tok mawon. Nah, terutama bocah-bocah wedok. Cah wedok ini sekolah dhuwur-dhuwur iki rapik. Ora apik. Ana wong wedok jane wong Islam lanang wedok ki anggere iso maca, iso nulis, iso etung, cukup. Ora kudu golek pangkat sing dhuwur, titel sing dhuwur, tidak jaminan itu. Nah saiki wong ane wong biasa sekolah dhuwur. Sekolah dhuwur. Calimo dhuwur kabeh, sarjana kabeh. Sarjana wis ning ra payu-payu, repot. Nggih to? Karepe sing duwe anak sing sekolah dhuwur, ya engko nek isoke oleh jodoh sing sak levele. Ra ngoten to niku. Paling ora ra ngoten. Ha jebule sing payu dhisik anake wong macul. Sing ora sekolah dhuwur. Nah saiki upama sekolah dhuwur-dhuwur wis kuliahan wis sarjana, S kok ora mung S2 3, S8. Tambah kerupuk 50. Nggih to? Kelase wis dhuwur urung laku. Soale apa? Sing seneng, wah aku wong ora ana pangkate. Kae ana titel ya, aku ya ra wani. Lho, nggih mboten? Iki lho, ini fakta, bukan mitos. Nggih. Dadi cah wedok kok sekolah dhuwur-dhuwur ki ora apik. Saiki umpama ana wong sing arep seneng karo putere panjenengan. Titele kok dhuwur, waduh wis sarjana. Wah rawani aku. Kono titele dhuwur kok. Hasil jen ming kelas sanawiyah, aliyah, gitu nggih. Oh, kan sepo anake Pak Imin. Oh ya ora apa-apa. Padha-padha ae. Nggih mboten. Nah saiki titele dhuwur, titele wis tinggi. Mongko bocah sing titele dhuwur ya karepe golek sing sak jajar. Kono mandang ana sing titele dhuwur ra patek rupa. Nah ini sewu mandang sing anake macul ming lulusan SD, lulusan sanawiyah, aliyah. Kok rada prayoga. Nah kira-kira cepet endi lakune? Sing ra duweni titel SMP, SMA wis payu. Nanging sing duweni titel lanang-lanang do wedi. Mergo apa? Titele dhuwur. Iki saya ingatkan pada jamaah. Dadi nek cah wedok ora perlu sekolah dhuwur-dhuwur. Iki nek cara umum mesti ora seneng karo omonge moti. Terang. Lah aku cara agama kok. Wong wedok iki cah wedok iki ora rapik sekolah dhuwur-dhuwur. Senajan pemerintah ngumumke sekolah terus yang tinggi, silakan, itu kan versi mereka. Ada cara aku, cara agama sekolah resman dhuwur-dhuwur. Apa meneh wedokan, aja. Nggih upama kuleman upama kok sing gedhe titele dhuwur, titele gedhe wis SSSS ngene nggih. SLS isak piturute.
karo sing kira-kira ora duweni titel resikone gampang sih ora duweni titel nggih to oh kanake wong ngarit ora apa-apa wis wani nggih to waduh kayak kok titele dhuwet arep maju ki wedi peringatan pengumuman anak wedok aja sekolah dhuwur-dhuwur. Aku ngomong ngene iki umum wong mesti rada cocok. Ayo silakan ra cocok. Aku ngomong cara agama Islam. Cara agama Islam ora perlu dhuwur-dhuwur. Silakan dhuwur ilmu agama Islam yang harus ditinggikan.